kudu karepe ganggu kelawan kirata rupa ingkang bebedak satu alas anggenku bakal jemparing wujude wraha utawa celeng parandene dibapagas wujude jemparing kelawan pawongan iki sapa Tambuk marang aku jenengku Cipta Wening Cipta Wening apa karepmu dene ganggu gawe anggenku bakal mati kewan mau uga matuke Gusti apa kowe ora mulak celeng mau dupe wadon ingkang lagi ngambut utawa lagi mbubet yen nganti kowe marjoyo lan mateni cewek sing mati nyawa loro ya mimboke karo anak sing mapan oleh kan urip kowe ganggu karo aku tegese njaluk tepung karo aku sarana bondo iso Bentar Pak ya. Pak ya. Gong. Di kamera 0993. Udah pakai handphonenya temanku tadi. Kamu mau selfie? Pinanda. Kok nangis nih kan? Lah, untuk Mbak Nipin kamu punya tahu. Kok nangis? Ayo. Nakal 5 lagi. Kalian jawaban. Entar kakakku mau foto dulu. Oh ini. Nah itu. Kasih. ayo Fotonya loh. Ayo saya kok ngasih bisa ngasih belum bisa siji. Ya wes sih, Mas. Ya wes kayak Mas. Saya aku bisa juara. Yes, pakai handphone ya. Salin ojo e. Sak musim dadar ibaring para dewa ingkang rabasa Prabu Dewata Kawaca. Iki ana pawongan sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi Dewi Sapa. Sabune para dewa iki ciptaning Raden Arjuna. Prabu Dewata Kawaca saka Mani Mantaka. Kowe
kendel duwe piandlopo wanyat larep lawanan sedeng dewa wae mundur parandene ngacapat rasa melu celeng bola tengkep bola tengen nyinggir aku gelem kali pomon Gusti Kaling jantung kupropolan Somangkai bangkewa kira-kira timpamu ha